Delok iki montor kita-kita inget e. Terus inget iki montor. Awak dhewe iki wong sugih, ame mau gabungi montor kok ngene dapure. Jare Ayu wis tekan kene. Kok malah aku sing ngenteni? Menyebalkan. Sorry Put, aku telat. Aku lho wis ngenteni kowe tok kene sejam. Maaf Put, pacarku ancen nek macak sak jam kok. Aku macak kan ya kanggo kowe yang ben kowe betah mbek aku. Heleh, aslinya aku ya ora betah ngenteni kowe macak. Heleh, wong kok ribet. Halo Besti. Sorry Besti, aku telat. Loh, jane sik muni ngono dak aku yuk. Pacarku iki ancen aneh kok. Lah nek aku aneh kok kowe gelem pacaran mbek aku, yo tambah kowe sing tambah aneh yang. Yo sik aneh kowe yuk, wis reti pacarmu ngono sik gelem ae kowe karo pacarmu. Wis Torin, kowe ngerti lek nek cah iki ku aneh kabeh, ngono kok mau tanggepi. Berarti kowe sik luwih aneh. Sing aneh iki yo malah kowe Put. Wis reti aku aneh, isih mau tanggepi. Iya toh. Berarti kita semua emang aneh ya. Hei, kita memang klub PCX. Hati kita harus baik. Kita emang klub motor, tapi hati kita nggak boleh kotor. Kita memang klub Honda. Hati kita harus selalu berdoa. Kita memang anak jalanan, tapi hati kita tetap sama Tuhan. Was-was, ayo ndang digas. Iki ngenteni sopon nah. Ndang moro pantai kok. Ayolah, soalnya hewannya ki panas lah udan. Ayo. Yes. Halo teman-teman. Aku boleh gak gabung motormu ini? Gabung. Iya. Kowe kok gak ngocok piye, Tet? Delok iki montor kita-kita inget e. Terus inget iki montor. Awak dhewe iki wong sugih, ame mau gabungi montor kok ngene dapure. Montor iki lho rupane oren-oren delok sak heleme, kok taek kalon ning kali. Mbak, apa salah lek padha kowe lek? Mosok gawe gabung motormu iki? Ya salah, Tet. Harusnya kowe iku sadar diri. Tapi aku pengen ya, Mbak. Kowe tok sing pengen, dhewe gak pengen. Rupa koyo renges ngono kok gayane pe gabung grup kene. Minimal iku nek gabung adus. Kae mau beradus apa durung? Paling yo urung adus. Kowe kan miskin, kekurangan air. Rungokno, Tet. Kene wong sugih, duite akeh. Ora kaya kowe, miskin pengangguran, raga berduit. Ngono kok gaya pe gabung. Kowe kok sakjane sadar diri. Pedah rosokan kok ngene iki kok ape gabung? Minimal iku pedae api, duite akeh. Apa jangan-jangan mripatmu ki rabun, ya? Rabun? Tak tukokno kacamata? Piye? Gelem ora? Mas Entet. Kowe apa melok gabung tenan? Iya. Iki macet apa ora nang dalan? Iso wae gak kok. Aja sing ora-ora kowe. Delok ah, montor koyo ngene iki pasti macet. Ngangel awak dhewe ning tengah dalan wayah kobdar. Lah ya, padha rosokan ngono kok. Gabung-gabung. Cici aku. Tet, gak apa-apa kene arep gabung karo tim motorku. Heh, kowe ku pilih beb. Bocah ngene dapure kok mau kon gabung. Lah ya sendat lah pokoke gabung. Kowe ku wong miskin ora pantes gabung karo kita. Kita iku wong sugih, motore lho apik-apik, motormu popo. Heh, Tet, rene Tet. Kowe nek apik gabung karo awak dhewe, minimal nggo sepatu, Tet. Tak dudurne sepatuku. Iki merek apa, Dik? Merek boleh. Loh, merek boleh. Merek boleh. Gayamu nek bawa-bawa rene. Cekli, Dik. Dilu, cekli. Oh, cekli, Put. Rasakno iku. Wong miskin iki emang pantes kanggo kowe. Abune piye nek motormu? Wangi pora. Ayo, wis rasa ngurusi wong miskin kok niki. Miskin. Ayo, mirim-mirim.
wong miskin kemangga, amit-amit aku. Somben aku mandi bojo dapurane kok kowe ngene iku. Heh, najis. Jijik. Pantai iki pemandangannya wapi yo yuk. Iya ya Put ya, keren banget ya. Wah enak mororene lo, ngajak pacar. Kapan yo aku di pacar romantis? Iya romantis, rokok, makan, gratis. Dasar gak tahu diri. Aja ngomong ngono ke yang, motor saya mau tumpah itu lo motor sopo, lak motorku le. Iya maaf ya yang ya. Kapan yo aku di pantai? Kira-kira nek tuku regane piro yo Put? Kowe aja ngipi beb, pantai itu gak dijual. Kita sebagai pengunjung harus jaga kebersihan, gak boleh buang sampah sembarangan. Yang, sampah iki lho kok buang sampah sembarangan, cipok-cipok. Kowe wani ngomong aku, tak putus lho. Oh gak sayang, maaf ya. Ayo. Ini bener tempe tenan. Betul yuk. Lah, ya Allah Pepe. Kowe diamben sekolah lah pengen terape. Gak tau bolos. Saiki dadi wong sugih, Pe. Kowe kerja apa, Pe? Iya, Pe. Putri. Padahal lo, Dek Bien, kowe juara siji terus. Lah saiki kok kowe gede ngobil, pakaian keren, pasti kowe saiki dadi wong sugih. Resepe opo, Pe? Dadi wong sugih. Bagi-bagi lah ngeniku. Wow, luar biasa yo penampilannya tempe berubah drastis. Gak kok ini bien yo. Kok ini kilo yuk. Boleh pacar sih kok tempe, pakaiannya keren. Dia ini pasti orang suge. Soalnya apa? Mobilnya api. Lah pacaran lah. Lagi dia motor ya kok ngamuk-ngamuk kue. Cara aku ya tak putus. Iya kok, aku jadi yo isi nak. Diamuin terus. Lah iya putus aja lah, aku kesuwen menurutku. Wes yang ngerasa-ngerasa ini ngarepku. Gue nak milih masih di wes bodo amat aku. Apa yang ngopi ae? Merem. Mulai sekarang kita putus. Aku tak karo tempe wae. Paling lho. Yuk. Kowe dak wis ndek pacar ah. Dak gantian ae iki tak nggone aku. Aku kan wis putus. Kowe kan gak kenal Rin. Aku kan wis kenal dhisik mbek tempe. Ya kan, Pe? Halah, opo ini pacarku? Lek, tumbas, Lek.
tumbas kopi. Mas permisi mas, geser mas. Alah apa ini pacarku? Kamu itu motor duitan. Lagi rawang ganeng sitik, orang juga sitik. Aku ditinggal no. Mas tak kandani ya mas. Kau nak golek pacar, juga golek pacarku mas. Nengarapku lo. Esoknya lingkungan aku. Lo mas, HPmu kok iso api ngono mas, iso digunulis mas. Lo. Bos gak popo, tempe PI gak popo, kene ngalah yurin yo. Makasih ya Besti. Iya, wong aneh. Kayak gula iso apa nape kok celingak-celinguk, gula iya aku lah. Nendi ya? Apa lah, Pe? Ayo, so kayaknya gak mau gue lagi lah. Iya kok. Sudah pacar paling, gue lagi pacare. Iya, iya, paling tempe sudah pacar, kok kedamu pacare lu. Iya, Pe, Pe. Ora, yuk. Nendi ya? Aduh, HP ku Nendi gimana? Aku silai HP nam sedih lu, ah. Iya, Tope, kayak suka kok masuk lang linglong ini. Makasih, yo, yuk. Siap. Dua kota leh? Dua lah. Bos, gimana ya bos sampean? Aku ngopi ya mas. Eh lagi ngopi? Ngopi nih gurimu iki lo. Lah ya Allah Gusti, Gusti. Geng. Makasih ya mbak. Loh, kok bos? Duh, duh. Iki mobilem tenan kok rapi. Ya mobilku, Put. Mobilem? Iya, mobilku. Lah kok kayak ngundang bos? Kayak kerja apa aku bantu? Hei mas, gue lak sindet lah. Kok cepet men tekan gini? Bos tau gak usah tukaran perkoroan angan, baru no ayu. Makasih lo, Besti. Iya, yu. Kini ngalah kok demi kue. Loh, mas. Kok dia, mas? Ngopi? Ngopi, mas. Ngopi kok orang ngajak-ngajak aku toh mas, mas. Ngelong kue tejak angin lempol. Loh, sentet, kok apa ini? Hei, cedak-cedak. Wong miskin. Iki bakteri ini aki lho, Pe. Malah mau rakut-rakut, alergi virus kue. Shhh, Put. Wes sopan, go. Aku sopan aja kenyataannya ngono, sentet iku miskin. Jare sopo sentet miskin? Aku. Untuk info kondi. Jadi mau lo buktine, moro kene lah yo. Nekne gowo motor butut, ape gabung tok klub kene. Yo sorry ya, motor kene api-api gak level. Motor butut. Motor sapa, Mas? Motor gudang mang tak gowo nggih sapa ra roh. Lho. Iku motor wis rusak ngono kok. Yo wis ra nguras pokoke. Nek jamu bapak am lho. Alah, Mas biasa. Metu nggo Pajero kan iso le. Alah males Pajero gede ning ngono. Mas, Mas. Pajero. Nekne iki sapa sih? Lho, Put. Kowe gak ngerti sendat iki sapa? Put, Putri, tak kadani ya, Put. Aku iki kerja melu sendat, Put. Kok dadi babune sendat? Aduh, tak kira kowe sugih, duwe mobil ternyata malah melu kerja sendat. Put, piye iki mau, Beb? Aku wis kadung putus karo Gio malah mosok karo babune sendat. Syukur. Put. Aku iki supire bapake sendet, Put. Cuma aku ndekmu dikon marani Mas Sendet. Kowe ngerti apa ora? Mas Sendet iki duwe koperasi loro, Put. Loro? Nek Rembang karo nek Pati. Wah. Ngene ayu, kowe pacaran karo Sendet ae. Aku minta maaf loh tadi, hey. Aku gak sengaja guyan. Aja cedak-cedak Sendet. Tak ada nih. Mas, sini Mas, rene Mas. Kowe ngerti dhewe le kelakuane bocah iki. Ngerti ya? Ngerti. Kowe dhewe apa wae? Yo dihina, caci maki wis anane, Mas. Parah. Tapi lho, Tet, kok gak jujur ae, lak kok sugih. Ora. Ora iki kene kan nggo mobil apik kan kene nrimo. Yo ora koyo ngono lah, Put. Mosok harus mobil apik, motor apik terus mau terima. Iku jengene yo. Apa yo ora kanconan iku jengene kok milih-milih iku jengene. Sus, pokoknya aku minta maaf ya Tet, aku karo kowe minta maaf pokoknya mau aku salah, wagi karo kanca-kanca minta maaf pokoknya Tet. Sepurane sak akeh ya Tet ya.
Aku minta maaf ya, Tet. Ya aku tidak mau guyon, Tet. Sumpah, Tet. Hei, tak ada nih, wes. Nek masalah maaf, kue KB iki wes dimaafno. Mas Entet iki wonge apik, pemaaf. Tak ada nih. Siji maneh, Mas Entet iki wes duwe calon bojo. Wes arep tunangan, yo. Jadi kue KB ora usah berharap karo Mas Entet. Kue nek berharap karo aku ae. Aku sumangga, ayo. Sik pengen pacaran karo aku, monggo. Mending jomblo, Tet. Mending jomblo deh pas aku wes. Wes bot, yuk orang sakau ngono kelakuan em yuk. Gak ape, gak sopan. Didelok yuk lo rapan atas belas. Aku nyawang kue kabeh kira kau lumangan. Delok iki Mas Entet. Uangnya sugih, duitnya akeh. Coro di total lagi saldo nih ATM iki tau ngerti aku 2 miliar. Iku nih ATM siji lo, ATM ini ono 5. Kau ngerti pora delok pacak nih. Biasa wae sederhana. Senajan duitnya akeh. Aku ora percaya. Nek duit tem KB iki ana kok 10 juta ora percaya. Cuma gayanem tok iki sama gedekno. Ora percaya aku bullshit. Bos. Iki dhewe aku tuku helm kanggo kowe dikon bapak em. Makasih lho, Mas. Ya makasih karo bapak to. Wes, ayo balik ora sang ngurusi bocah-bocah iki. Sebalik ayo balik. Ayo balik. Wes. Hei, mire kabeh. Wes ora usah berharap mire. Dek mau piye no, kene kok iso menghina Sentet. Lah opo put, mas aku Sentet yo miskin tenan. Kowe lak ngerti dhewe ah penampilane kok ngono, ambune gak enak. Lah iya padahal butut welek rosokan sisan. Aja ngono sok neh iku, ndelok wong ku aja kok penampilane put, yuk. Saiki nyesel kan? Lah apa ndelok duwite ya gak ngerti dompete kok yo. Kowe iku do gremeng ae do muleh ora? Yang maafin aku yang, aku tidak mau guyon yang. Aku minta maaf yo yang. Wis tak maafno, aku pe muleh. Pe golek cewek maneh.